Lalu Allah sebelum itu malam wis turu aku. aku Hujan gini kok. kita lihat Krimis. Saya urung beli. Harus beli. Hati-hati hujan ya. aku belum kangen banget ya mama. Apa yang Aku kangen banget ya mama. kangen banget ya wis to sesuk ya. Besok apa? Iya, ya terserah ya. Ini siapa? Hah? Situ ngombe ndok. Itu. Ojo ngombe ndok Batinggo. Kenapa? Ora usah minum telur. Ayahmu kan ngomong muni ngombe ndok. Ya. Ora usah ngombe ndok. Ya maksudnya Aku ya kangen banget kok. di mana kita nggak oke. Sama Halo. itu di mana nggak oke. Halo. Ayo. Iya. Yo, maksudnya yo di mana kita nggak oke. Oh, usah Rumah aku nyiapin rumah Iya, ora usah ngombe ndok. pasang duduk Ora usah. kasih Ora usah ngombe ndok. kasih Nyateng kene to mbek nyong. kambing. Iya, ora usah minum telur. Sate wae, sate kambing, tapi nginep. Ini peran sama Ya nek ora nginep rasa nyantai to. Luwes rasanya kowe Ora usah nginep, ora usah nyantai wong ora nginep. ini nginep tidak nyate ora gitu. Ora usah. Selain Ya, wong ora nyantai wae ngebing-ngebing kok nyantai barang. Iya. Iya. Wes awak jare wae, sing penting awake sehat. Iki terus sehat. Rada sehat, engko dikelon karo nyonyae. Ora mau ta. Yakin? Yo insyaallah to yo. Insyaallah. Iki kan data itu kok. Data mama kok data betulnya Kapan? kalau kalau ini data mama apa data Ya bocah, yo jatah nyong lah. iya. Maaf. Sesuk kamu Rebu. Lah nek mengko sampean jatah dikeke bojone. Wis loyo. Jadi promone mau orang teh. Apa? Ya boleh bojone aku ngejak pulang. Jadi kok mama sok minggu. Mundur meneh. Orang mah aku masih jual bu mama. Apa ayah ora kangen kamarku kene? Lo kangen sama Rajin ya tak benek-benekke aku ngono wong. yo aku Malah jembar. yo Kipasnya kan yang dhuwur saiki jembar. yo mah aku kangen deh mama. Kangen tapi kok ora rene-rene. Baru bisa sama Iya. ben sehat tenang lho Pak. Itu sampai tapi ben sehat tenang. Iya.
Berarti ini jatah mama ya. Gue kayak bojomu. Gue mulai nganu tarutil. Mama mau aku istilah apa? Saiki kan isih Rebo, isih Selasa yo gue naik keruntelan. Oh, kalau aku main Masalahnya kedua iya. Masalahnya kan mbak aku isih mben Kemis malam Jumat. Lagi kan isih Selasa. Apa ngerti gue balik kerja utawa sesuk isu-isu keruntel ngan pengen. Mama suruh mama istilah Tenan ma. Aku kangen deh mama. Kangen mbak mama kok sesuk keruntelan. Ma. Ini susu mama. Lah sesuk kan kelilir tangi. Kemis ma. Nah ini susu sesuai. Tengok Lah iya mbak mama kan esok Kamis malam Jumat. Lah nek sesuk isu-isu tangi bi. Yo mama pikirannya tuh mama fokus kanggo mama kanggo aku. Iya. Siape aku ya tadi mama fokus. Iya. Oh, mau ke naik. Iya, jangan hapus ya. Ora lah, wong kumis kok. Sesuk kan Serbu. Yo. Masuk kayak bojomu wae. Mama mikir ngono nek. Fokus ma. Iya. Fokus ma. Iya. Fokus siap ma. Lah iya sesuk karo engko ki aja ngubah-ubah bokonge bojomu. Nek ngubah-ubah bokonge bojomu yo ngan tangi. Granate. Ngan jalo. Mama dulu lama isin aku mah. Kira betul. Mama pikirannya ngono terus oh masalah dhewe ning ngono terus apa ya. Ya entuk apa ora nek pikiranku ngono kuwi. Ora entuk ora mah. Pikirannya kok ora mlebu. Bisa mungkin tak awak dhewe. Brian malah marah dia. Iya sayang. Yang penting mama bahagia. Yo, sama bahagia. Sama ning mah bahagia. Tuh Kemis mah datai mama. Yo. Air batik. Jemaah. Yo. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Jemaah.